warane Bu Yuyun ini nganti krungu kon jero pertapan kono ya. Iya, pertapan Saptawarga. Wah, ndoro abiyasa ngrungokke karo mantuk-mantuk ngono kae. Lanjut, Bu. Sing nembang sinom Bu Yuyun sing ngendangi Mas Jamal. Wah. Elok-elok kendangane Mas Jamal. Luar biasa. Ayo. Ora nyono orang legi wis saiki wis semester 7 ya Mas Jamal. Heeh. Biyen iki isih TK ngono SD ngono do nusul wayangan. Cilik-cilik ngono ya. Heeh. Engko yo terus joget, tayub ngono kae. Serampat ngono kae. Zaman biyen cilikane Mas Jamal. Oh, saiki wis duwe pacar wis meh rabi. Yo ben lulus e. Kene Mas Julang karo Mas Dodok kene. Aduh. Nggih, Mas Bagong Petruk. Aduh. Mas Gareng Pak Igit. Iki mlaku apa glundung to, Dok? Ngene iki yo. Nyapa to, kok sajake kok do ngece. Ngece piye to? Wong lemu ki yo sementing sehat to, Mas. Wong lemu ki yo kena dienggo ciri khas. Ciri khas nggo lemu-lemunan ngono ya. Lho. Nggih ngoten nggih saged. Lah nika lho anak dagelan lemu, lah sampean kan kuru, kae dagelan kuru Mas Julang. Minangka simbol. Simbol Ana kemakmuran ya ana kekurangan. Ning Lah. kabeh iku kudu ngerti. ngerti pripun? Awake dhewe iki nderekne Pak Joko Sapura lho. Dadi awake dhewe iki ora abadi. Esuk awan sore srengenge ya ora panteng ning tengah terus ya bakal ambles ya ora ning etan terus ya bakal ngulon ngono. Roda itu berputar. Lah, aku sing nggon ngisor terus wi. Nggon ngisor ki nek ora tawakal ki masamu angel. Kaya awakmu ora kerasan nggon ngisor we menggeh-menggeh nah aku biasa. Ya karo jumeneng karo ngadeg pen. Adeg nggih. Ya, Sakit dodok. apa ngadeg ngantek. Nuwun sewu, awakmu mung geblak neh to. Kok ngopo kok dodok geblak? Lah wong nganggo kathok ora entuk sendenane, Pak. Geblak neh. Wis diomongi asistenmu mau keturun nganggo kathok mundur-mundur geblak meneh. Wis sesuk meneh ki asistenmu nek wayah kathokan ki gugan. Lah piye anggit ku yo mesakne asine sing sentimen yo sampean. Piye to? Lah ngerti lek aku ning kono mbok yo ditulungi wong Ape muni kancane. dikathoki ngono. Lho yo ora dicekeli lek aku ki apa ki ngadegku Lah angel. wis tak cekeli kok malah merusut abot kok. Sampean ki bola apa ora to jane? Ya bola. Grup ora? Ora. Oke iki ya melu nganggur. Jenenge
awake dhewe iki kudu kaya Pak Joko Sapura. Nggih. Awakmu ki pisan pepindho to ning kene wi? Nembe niki Lah kula. mulane awakmu bingung to ket mau. Aku ora bingung karo nderekke panjenengane iki ayem tentrem. Merga wis duwe keyakinan sing ngopeni Gusti Kang Maha Suci. Mangan apa wae saka kono. Mulane omangan urip sembarang ki saka kono. Ora perlu disedhehi, mulane nanggape iki gamelan ora ana senar-senaran ora ana. Ora eneng lho, kaya gamelan kaya gender. Iki anggere sing kene tegen liyane ora glender. Gung kaya dening ngagungke Gusti Kang Hyang Wenang. Gak nyangka bar mangan bothok iso lantip tenan jenengan. Lho, bothok iki abot-abote nek ora ketok. Ngerti to? Kowe iki ngerti kudune. Gemes aku mbek Oh, sampeyan iki. masamu mulane terus dikei simbol ana kenong. Kenong apa wong urip iku kudu nyawiji marang Gusti merga eling sangkan paraning dumadi. Weh, kenong iki tegese kenong apa ngono ya? Lah, Kok pinter. Wong kene. Kaya kok- kepeksa Lho kok kepeksa piye? Kuwi to? kenang. Kenong kuwi. Enek meneh Sing ndi? niku bonang. Bonang. Bonang ki ya ku awakmu kudu ngerti. Napa? Kebone wong ki nang endi? Lho, kebone wong ki ya nang makam kuwi. Kebone wong ning endi? Makam. Kebone wong ning Makam peristirahat terakhir. Oh, kebon. Kebon nggih. Krungu kebu. Nggih, Mula untumu disilake sik nek meh ngomong kuwi. Kebon. Kuwi Nek kendang. kendang nyawiji marang Gusti, kendang eling, kendang supaya awake dhewe iki sesuci diri. Lho, mulane digandengi terus sing banter dhewe kae saron. Saronane urip ki apa wae. Lho. Tok bolu isi madu. Alah. Lah nek peking Peking angger sumpek kudu eling. Tak kira dudu kuwi. Angger sumpek tak kira ape kudu jengking ngono ka. Ya ora. Dudu nggih. Lho, jengkinga ning kudu nganggo irama lan nganggo adat. Jengking. Lho, jengking ki senenge sujud. Iya. Walah aku ora tekan kono. Semburating Surya kae disujuti merga apa? Awake sujud, batine sing muni. Lho, awake sujud, batine sing muni. Sujud marang Gusti Kang Maha Siji, Kang Maha Esa. Awake dhewe iki urip raga karo nyawa isih dadi siji. Ya Allah. bengi iki. Kok simbal. Simbal niku tegese napa, Pak? Lho, simbal iki ya ana tegese. Napa niku? Siji bali siji teka mulane ya ana urip, ana pati, ya ana lair, ya ana mati. Kuntik nakdir kinaris ngoten nggih. Kuwi Iya. icik-icik kuwi apa tegese? Icik-icik Tamborin. Icik-icik isening donya. Oh. Isening donya. Isening donya ya ngono kuwi ramene kaya ngono. Kaya- Nek awake dhewe ora iso wening. Nggih. Oh, keli sampean. Nggih. Dadi isine donya niku gemricik ngoten niku nggih. Iya. Berisik ngoten nggih. Cemes. Ndi? Cemes niki. Rincing-rincing nih, cemes. Cemes yang ngerdunekna atimu kudu eling. Merinding. Jajal unek neh. Lho, umpama kowe kok ana wong semene kae wae atimu kuwatir apa meneh nen kowe sok mben dhewean. Rasane kepiye merinding to? Neng alam kubur. Nah, DTX. iku sing gawe mbiyen iki ya wong kene. Kok sawong kene, Mas? Detik. Oh, detek. Oh iya.
Kuwi jeneng pengarang. Sing gawe wong kene mulane terus wong luar iki isin gawene terus diganti DTX. Aku jane mang sape percaya karo sampean lho, Mas. Ngapa? Bareng teko DTE kok ngawur to sampean Sing model. gawe anten DTX. DTE kok DTE. Wong kono wong luar negeri ki samu barang tiru wong kene ki isin. Isin. Awakmu ngerti apa ora? Jajal sesuk nek mrene usum jagung, usum tanduran kae. Angger takon wong, "Ting pundi, De?" Dangir. Lho. Isine pacul, isine ganco, mergo ape ndangiri jagung. Ning luar negeri dangir ki malah gambare listrik. Kuwi danger. Danger, Mas. Nyatane tulisane ya dangir. Iya, Wong kene ana warning dipangan kono angger ana warning malah do wedi. warning, peringatan, peringatan. Lah kene warning iki malah nggo jaminan kono kok nggo peringatan lha apa? Wong kono ki etiune terok wong Jawa. Jawa ki Jawi kejawen. Oh. Biyen urung ana Indonesia ki urung ana tapi tanah Jawa. Mulane diluruk karo pedagang-pedagang utawa gujarot-gujarot sing saka kaduan Gujarat. Lah kuwi mara rene. Pedagang-pedagang Gujarat. Nah. Maksudnya sing kok adu-adu niku lho Mas Petro. Iya. Pancen tahu Gujarat niku enak, oh, Mas. Iku tahu gejrot. Isone kok ya. Kabeh iku ana asal usul supaya asil. Nggih. Tepak cocok jenengan lek ngendikan nggih pas merdeke napa nggih cocok ning sayange siji. Apa wi? Ababe iki lho aku gak kok cocok cake. Aku mangan bothok. Wong Jawa mestine ya ora lali aksara Jawa. Nah. Ana Hana Caraka. Lah, wi. Pun cocok niku, Pak. Nggih, cak dodok pirsa Hana Caraka. Nggih ngertos to, Pak. Hana Caraka iki jumlahe pira? Ana caraka niku lek tenggene pelajaran SD menika wonten kalih dosa. Ah. Lho, niku nggih tenggene ana apa niku basa Jawa. Jare Pak. sampean guru, Hana Caraka jumlahe pira? Ana caraka 20, Pak. Alah. Jenengan pripun to tas ana caraka? Lho, nggih leres to, Hana Pak. Caraka salah. Lho, lah nek jenengan ana caraka enten pinten? 5. Lho kok saged. Lah, Hana Caraka 5. lah data sawalane. Sing takon Data Sawala sapa? Lho ngene iki. Iki aku wis ape disesatno. Kudune iki awake dhewe memberikan contoh yang baik. Kejaba nek aku takon aksara Jawa iki ana pira? Kuwi 20. Nek Hana Caraka ana pira? Ya 5. Cak dodok aksara Jawa ning pira? Aksara Jawa enten 20. Lah nek dijukuk 9 pira cak dodok? Dijukuk songo ke kalih 18, Pak. Wah, kok 18. Lho, kowe kok seruh? Lho itu matematika. Piye? 20 dikurangi loro 18. Jukuk 9. Jukuk songo. Jukuk songo 11, Pak. Salah. 20 jukuk songo 11. Salah. Lho, niki hitungan lho, Pak. 20 dijukuk 9 pira? 11. Salah. Lah sing bener pinten? 18. Lho kok saged 18? 20 dijukuk aksara sa karo nga kuwi lho. Aku dino ki kok goblok men to, Mas. Mulane memahami sandang sanding sandung. Wih, lah iki lho. Kalimatmu bengi iki aneh-aneh ya. Wih, Sandang sanding sandung. Tegese kene di sandang rungokno pertanyaane. Sanding iki mau ukurane pahami. Sandung iku asile kepiye? Lho, ngono lho. Aduh. Ngene kok grupmu ki piye mbiyen to? Mbah mulane Sanding sandung kudu paham. Pak Sigit iki pertanyaane apa, jawabannya harus apa. Hana Caraka kedahe jawabe 5 lho. Nek aksara Jawa pira? 20 dikurangi 9 18. Oh, mergo sa karo ngo. Lah kudune so karo ngene iki diterangke. Lah wis diterangno. Dadi aku ben gak bingung jawabe. dikaya ngomong orang BW Jolang iki IQ-ne lebih tinggi daripada Dodok. Kandhane.
Tenan. Kok iso to, Pak? Nah, dato kowe guru lho, sak dodok nun sewu nggih. Nun sewu mboten ngenyek lho nggih. Mboten ngenyek, tapi ketengale kok apik. Mboten. Bisa dibuktikan mumpung di live streaming. Loh, monggo. Ilmu matematika. Nah, Monggo. Julang, di soal cerita aja. soal cerita pripun Pak Igit? Ada kata satu lompatan itu 1 meter. Nggih. Ada jalan raya lebarnya 4 meter. Nah, Berapa lompatan kata menyeberang jalan tersebut? 4 kali. Pintar. Kuwi matik-matik. Mergo sak lompatan 1 meter. Lebar jalan. 4 meter. Jadi melompatnya 4 kali. betul. Cak Dedo, Nggih. ada sungai lebarnya 4 meter. 4 meter. Sungai. Nggih. Kata melompat satu lompatan 1 meter. Berapa kali melompat kata menyeberang sungai tersebut? Ya jelas toh 4 kali lompatan. Oh, salah. 1 kali terus 4 meter ya 4 kali lompatan. Salah. Duh, kok iso salah loh? Itu matematika yang jelas. Hitungannya piye? 1 kali Sandang, sanding, sandung. Kuwi terus saya kowe. Pertanyaane Pak Igit lho rungokke. Sungai lebarnya 4 meter. Nggih. Kata 1 kali melompat 1 meter. Berapa kali kata menyeberangi sungai lebarnya 4 meter tadi? Nggih 4 kali. Salah. 1 kali 1 meter, 2 kali 4 meter. Kleru. Lah kok iso kleru pripun to, Pak? Melompatnya hanya 2 kali. Lho kok saged? Hanya 2 meter melompat. Sing 2 meter ngelangi. Wah, iki jebakan iki kaya ngene iki jebakan. Lho, ki pertanyaane ngono. Mergo kodhok nek melompat ning banyu ping 4 kesel. Melompat ping 7 mergo dhekne iso nglangi. Jenengan kok apal kodhok to, Pak? Ya kancaku. Pak Igit ki wis tahu. Wis tau piye? Dahar. Memahami. Kodhok kuwi apa tegese? Kodhok niku kewan, Pak. Kewan yang melompat jalannya. Oh iya. Nggih. Tak kira nek jeneng dagelan. Ampun bubar niku, Pak. Coba capek gunung. Sampai gunung. Oh. Nah, awakmu guru lagu apa guru wilangan? Aku guru gotro. Sajek iki ape nyepele aku lho sampean. Lho jajali bawa caping gunung lho, bawa caping gunung iso apa? Lho. Piye to kuwi? Jajal sak pira? Saged to? Nano. Saben bengi. Niku ta? Terus. Saben bengi. Lho, ngoten to? Iya, terus. Niku caping gunung. Iya, terus. Piye emosi dhewe? Aku emosi kepengin ngerti guru gotra soalnya. Ayo. Nyawa. Lah kene awakmu iso nyanyi kok biasane sing nyanyi kancamu terus wae. Aku ki mau menunjukkan kelebihanku, engko mun ndak dikira riak sombong. Kuwi gak apik. Yo ben adil Mbak Ida sing nembang. Lah, selamat aku. Tak kira riak itu. Kok riak itu. Kene. Ini Mbak Ida, isuk-isuk caping gunung request saking Cak Holik ayam balap. Oh, iya. Pilang Sari kali Ayam tidu. balap. Ayam balap. Oh, ayam balap. Anu rumah makan. Nah, ayam balap. Piye ya kuwi le balap ya? Ora kambing balap beda ayam balap mek Nek kambing balap apa? Ya kuwi mau. Rica-rica. Mbak Ida, ono Cak Dodok, ono Mas Jolang, Nggih. umpama padha legane milih sapa? Ya tetep Mas Jomplang. Jolang. Lho, sampean ki sing disawang apane lho? Wong baguse ya jelas bagus aku, nome ya jek nom aku. Kok malah milih sing tuwa? Lho wong tuwa. Ilmu sabar Cak Dodok, aja kuwatir kowe tak goleki judul liyane. Weh, tuwa ngene iki genah mbok mbarno ning kalenan tukul dhewe. Kok kaya suket ya sampean kok ning gone kalenan tukul dhewe. Mbak Ida sing nembang, Mas Jolang jegleng. Oh iya, asik. Yang enak lho, Pak. Kok kuat terus. Iya yo, Mah. Pak, apa rasa meri? Ora patut karo umur. Kok ora patut piye to? Pamah ki nek kanggo cah nom-nom lha kula wis pira? Wong seneng iki suka-suka. Suka-suka wong seneng iki masih wong nyawang ape kaya cok bakal. Ning nek kadung seneng iki kaya dening wulan purnama. Aku kuwi nek nyawang Mas Jolang kuwi rasaku bahagia. Lho. Krungu Sampeyan terus kuping. apane sing dipek ki apane? Lho jenenge wong seneng ya
gagas Allah lan apik. Ong nek dadi Tandang gawene. Lah. Jigleng coba sawangan yo, dijigleng. Coba. Engko nek harus kamu juga harus menunjukkan. Oke. rupa wae nek dadi bojone sing dienggo ya gak raine kok. Lah sing Lah, dienggo apa, apane? Apane? Hmm. Apa kuwi? Ati. Ketok ya ora kuwi. Saben bengi depan apa belakang papa? Manut mama. Belakang Wong wis- dulu ya. Manut mama wong wis sombuan iki. Aku tuku obat. Nyewang Jamal. Oh, Mumbaja. Duh, Mak. Nah, ya ngono kuwi. Ora umum. Alah lho. Dodok pengen. Gitu pawon jenenge wong. Coba dijajal. Iki mumpung kanca-kanca CFC Lamongan Pak Waji sak kanca ya hadir. Delok merengute kok. Coba ya, Pak. Ya. Lebih muda jarene. Nggih. Lah. Luwih rasa. Ah. Ya. Sampeyan gak krungu. Apa? Mas Jolang mumbul gak krungu sampean. Gak krungu apa? Balunge muni klekno kok. Apa iya? Oh, Saiki coba bukti. Ya, ayo. Awakmu. Yen nama maca. Hamong karo. Gayane entuk gayane. Jono. Wis, Nom kok. Briki. Janur kuning terus. Iya. Isih rasa. Ono mok. Janur Mumbaja. Piye? bengokmu bianter banget ini kok ora krasa apa-apa. Masa ora siji-siji? Coba pisane. Ndak. Wop. Eso. Alah. Eso. Iya to ki. Padahal aku yo bareng jamu lho. Jamumu apa jamumu? Jamumu Beras apa? kencur to. Piye Jo? Dah mlepes. Kira ngonyek tenan aku. Kamu tuh- nyatane ora muni kok buktine nyatane ora ora ya? muni. Tundang tak gantu, dah gentak. Tuh. Mbok yo ngene iki lho. Tung gentak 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 tung. Alah. Arep geblak tenan. Wes ramuni. Ambil napas. Aku wis ping pindho iki lho. Ning jero mang mak diak natap. Tak gojeki. Ramuni. Coba Bu Yuyun kowe jigleng ning arep Coba Bu nek Yuyun. jengkleng Bu Yuyun. Ho. Wis. Lo. Cocoke ya karo Bu Yuyun sing Pripun Bu Yuyun, pripun dijigleng dadak pripun? Nggih kuwalan wong sakmono guwet dene kok. Bu Yuyun wis tak anggap seniorku lho. Kok ya cek panggang ngece kula. Aku ngerok, mangsane Butuh napas buatan. ya. Ini Bu Yuyun Bu. Gak yo liyane Bu Yuyun kok Kok sok. milih liyane lho. Kok golek oksigen dhewe. Yo ngece neh sampean. Jolang ece piye? Lah anu Pak, anu lho. Kowe iki kok kandha ngece Ora, piye Mas. to? Maksudku kok arahmu kok lho ngono lho. Ngenyek aku tuwa kok ya padha ae ngono lho. Ya mbah wong kono sumbere ya gedhe kok. Lah iya. Sing kono barang-barang mbok kenene. Wah HP tak impus mah. Tak omongi Mas, aku ki pomo sepeda motor mesinku Honda. Oh. Manasi dhisik lagi banter. Oh, dadi pemanasane suwe. Pemanasan suwe. Oh, Oke. Iya. Aku Toyota ya ora Apa kuwi? Sekali cek jreng. Oh, cek jreng. Bae busine melepek. Aku iki solar kok dakno bensin kecelup sithik mbrebet ngene. Iki lila. Iki karo dodok lile. Ya. Bener lile. Ngepelekke dodok. Ngene lho, Pak.
Sapa ngerti nek karo gaduhane liya terus dadi Nah. iso. Dadi brebet. Nek nom gathuk nom, nek sepuh gathuk sepuh kuwi pas. Nun sewu Cak Dodok kelahiran tahun pinten? Kula tahun 80-an, Pak. Ya. Gusti. Ya aja nek karo Lila mesake pedofil kowe pedofil kowe. Mboten 80 niku kakak kula. Lah terus ngono. Kula tasik 98. Halah berarti ora menang. Lah. Piye kok halah piye? Bocah 98 Dik. Aduh. Raine boros ya. Iya. Boros pol. Kaine dhewe kuwi. Wong jolange kelahiran sudak 5 isih kaya ngono. Heeh. Masa niki sudah 5, Pak? Wah, apik iki digawa ning gone muri. Oh muri Gaya diapake. Langka wong niki. Mangka. Kaya Ayo Lil, seratenono Cak Dodok Lil. Ayo Dilil agak maju, Dik. Iya, Om. Perawan kok entuk. ya ora apa-apa wong seneng kok suka-suka. Lila apa suka? Wis Kak. Gak sih, Jan. Sampeyan nyeluk aku piye? Oh, Om. Aduh. Itu panggilan sayang tahu. Awakmu kuwi ora ngerti kekinian saiki nek ngundang sayang ku Om. Aku mben ngundang yangku ya Om e. Mboten ora bebek ngono to. Oh, pernah dia yang berarti ya? Nate, Pak. Oh iya. Lil, ya wong. Wong. Tapi sampun suwek ngono. Awakmu nek diundang Om ndang gage nyauri. Nyauri piye? Iya Iim. Ayo baleni ya. Siap, Om. Iya Iim. Iya Ojo Wae otaan. Terus jan koyo dream ya saka mburi ya. Gunung. Oh, Walah, mintanya daun muda. Iya, aku tuh suka daun muda, nggak daun kering seperti ini. Kamu ngenyek sekali. Nggak ngenyes sih, aku kan cuma ngetrek-ngetrek. Ya. Oh gitu. Kamu pilih yang muda. Tapi aroma tidak mengalahkan daun kering. Kayak daun salam kayak justru kalau semakin kering. coba sing warga kono coba genti jolang sing jeglengan. Nah, ayo awake dhewe kono apa Blandas, ora. Ayo. Bodi kaya gerbong. Ayo. Nanone. Pacitan serwi janang Umbul sing Dwarsa. Haid. Ngade terus ngono. Piye to? aku wis buri saka mburi sapa kok yo ora iso Wedok gini jeglengan. Ya Allah, penake. Jolang. Mbak Eni sapa Mbak Eni Kok ora ana sing muni belas. Upama wit no sampan wit randu. Kok iso terandu? Gabuk nek popone tak omongi. Ndek Lah ngono terus wengi nek pengen sesuk nyuntik no. lah tetep tak wet-wet Mas Jola Wet-wet dikai pengkeras kok wih. Ora muni tapi tekan jero. iya tapi Ayo, Lil. rasane Yen Matur nuwun. ane Panas. alah Udan. Asik. Janjine Piye Mas, janjine kepiye? Aja ngesuk-ngesuk, aja mepet-mepet. Wino, mbake jebule gede-gede lah iki. Gemes aku pentake besi. Yes. Wetenge arep diebesi. Padane balon mau piye? Nah gitu ya kebaran. Daun kering Kene pengen ngebesi Lil. Kuwi Pripun? nggon metune angin ngerti gone ora? Pundi? Ana pentile. Sing pundi napa Pak bagiane napa? Iya, urung wayah ngerti, Pak. Aku nek doyan. nek ban kae biasane gede to Heeh. pentile cilik Oh ini. Oh iya ban gede pentile cilik. iya Iki ban slender pentile gede. mosok Slender ku pentil.
Slender iki ora dikompo. Kiki mbanyolmu kebablasan. Ada manuk akal blas. Sumpah kebablasan. Ana bar slender kok nganggo pentil. Lah iya, aku kok gumun. Kok ngono kok guru. Malah ruru. Sampeyan iki pasanganku. Aja malah ngenyek aku. Ru. Oh, alah. Ya wis pokoke ana pentile ngene ya. Panas udan. Panas udan, udan panas, haling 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 haling. Capek gunung. Oper Mbak Ida. Nadyan wadon sarata
Matur nuwun. Nah. Kuwi mau sampe gunung. Nggih. Luar biasa, luar biasa. Nggih. Aku kula joget nuruti Lila, Pak. Pripun? Buene kok ngujeng. Paling batine nek joget kaya bongkokan damen. Ya ora. Coba nembang lintang asmara apa-apa ngono. Oh, nggih. Mbak Putri. Ah, Putri apal dodok apal lagu. Iya. Iya request sama kanca-kanca CFC. Nggih. Lintang asmara.